Raden Prayoga. Kabupaten Serang. Aku nilakake guming panuwun dene kowe kabeh padha ngaturake bektimu kabeh dak tampa nanging puja pangestuku ndang tampanara. Kula tampi mugi mewah honora daging kewan kula kanjeng. Kaya ngono. Penak nanggon luput. Wis tangan dawuh. Yajing gawangan paring dawuh kula Mas. Siadi nderek ampil upacaraning Kanalindran ing Kabupaten Serang. Mula pun Kakang miterang marang Siadi kepiye olehmu nggontak para kaum wanita kabeh ing Kabupaten Serang. Kepareng matur injih Kang Mas. Nanging sadèrèngipun kula ngaturaken sembah sungkem kinarya bekti kula mugi kunjung. Dak tampa puja lan pangestuning pun Kakang tinggal tampanana. Sanget ing pamugi mugi dadosaken jimat kula. Iya. Kang Mas Sosokuro. Kewajiban kula nggulungan sedaya para abdi babagan Aji Jaya Kawijayan lan ora bela rapa. Iya. Samenika sampun wasis sedaya menawi panjenengan
betahaken tenaga kula sakmenika sampun siaga. Pun kakang nilakake gunging panuwil Yaji. Sliramu najan wanita nanging wanitaning prajurit. Aja kendhat-kendhat nggon olah bela raga. Mula entah prajurit wanita. Yen besok wis cokat cakup lan trengginas lan trampil. Dak unggah akeh pinangka prajurit ana ing Kabupaten Serang ing kono bisa mbetengi negara ing Serang. Saged kula badhe budidaya Mas. Lan sedaya pangandika panjenengan badhe kula astakaken. Iya, kepenak nanggon lungguh Yaji. Iji Kanjeng. Bali marang sira teh Patih Sasrapati. Kula wonten dawuh Kanjeng Adipati Sasana. Selak nata rasaning penggalihku kadiparan pawaratane ing Serang. Kepareng matur lepat pangapunten dalem. Iya. Suasana wonten ing Kadipaten Serang kalenggan menika benten kan suasana ingkang sampun kalap. Bedane kepiye? Dene bentenipun rumiyin Kadipaten Serang menika kenging kawestanan nembe kemawon geger gember lan ewer. Iya. Nanging wekdal menika sareng peperangan adat menika sampun kasiret antawasipun Kadipaten Serang lan Kadipaten Pati. Cih lumantar kadang dalem retno sembulan. Kasunyatanipun suasana wonten ing Kadipaten Serang ari kalanggahan menika tansah ayom sarata tentrem. Setunggal kewala kawula dalem boten wonten ingkang nandhang kekirangan. Sedaya sami murah ing sarana tinumbas subur ingkang sarana tinantu. Mila boten mokal. Sedaya pranayaka lan tamtama mandhapipun para kawula tansah nyengkuyung jejeg lan daya negari wonten ing Kadipaten Serang. Iki nelakake utawa mujudake manunggaling kawulan Gusti. Nanging najan to biyen ing Kabupaten Serang padha bosah baseh. Kabeh wewangunan padha rusak karana peperangan adat Pati lan Serang. Nanging barang aku ngasahke kadangku Sirta Sembulan pinangka putri panungkul dak pasrahke kelawan Dipati Tung. Kabeh iku mahanani utawa gawe tentreme lan gawe ayeming praja ing Serang. Dadi jeneng muka yen jeneng pengayoman kebake tanggung jawab sapa kene. Yaji Bulan Agam dalem apa sembulan. Kok sliramu mlayu-mlayu kanthi tawang-tawang tangis. Banjur ana apa Dajeng Kertosebulan? Aturan priksa Kang Mas. Yen sak menika kula boten kagem dening Dipati Tumro Kang. Piye? Dajeng Kertosebulan. Kang Mas. Dok rikala semono sliramu ndak pasrahake lan disekseni layaka praja kabeh Serang lan Pati. Yen kanthi sliramu tak pasrahke Dipati Tumro ing Kabupaten Pati iku gawe sireping peperangan. Nanging yo kene Dajeng sawise kowe mapan orang Kabupaten Pati bali munggah tawang-tawang tangis. Kang Mas Dipati. Perkawis kalepatan kula. Kula piyambak boten mangetosi. Awit menapa? Kula kinten. Kula dados garwa menika disampun netepi kewajiban kula. Sampun damel rena penggalih garwa kula. Nanging kapas nyatanipun kula saben dina tansah dipun beda-bedakaken kaliyan garwa Prameswari
wis dumati pati lan Kadipaten Serang. Mula saka kuwi sadurunge aku lan kowe jumangkah ing Kadipaten Pati. Katibaran sagare para prajurit ing Kadipaten Serang. Sedaya para prajurit wonten ing Serang sampun sumadya gati kanten nggodho panjenengan dalem Gusti Pati. Kanggo ngawekani budaling para prajurit ing Kadipaten Serang. Tak borongake kelawan kowe. Estu akan dalu. Budalake. Kabeh prajurit Serang. Siaga Mangaryo. Ngestya Sanjata Umaksana Magita Gati. Janju. Wantu-wantu kalau kelawanku. Ojo temuli balik ing Kadipaten Serang. Yen kowe kabeh durung bisa ngrekake kawin ing Kadipaten Pati. Ajo! Kowe Kabupaten Pati. Niatku barangan opo kang dadi karep. Rungokke gobok. Wektu dina iki perang adat antara Pati lan Kadipaten Serang. Bakal kawitan iki. Dasare opo kang wiwiti perang adat? Dasar kuwaton. Kabeh iki mau mergo saka tumindak pangarsamu. Ya dipatih tombro ing Kadipaten Pati. Dadi pangarsa njur kumalungkung. Tumindak sakmenak-menak. Wis paling dak serawan kadang dalem kusmane ayo to sembulan. Kabeh iki kok sunyatan. Yen wong ing Kadipaten Pati kepengin diberi perkara, lan adat bakal kawitan. Dadi kuwi dasar. Kowe kudu ngerti. Barine rega sebulan saka Pati nganti temeka Serang. Nganti prajurit ora nderekke munggah ing Pendhapa Serang. Iki kersane rega sebulan. Aku supaya ngerti lan tak sehat. Tenang iki mung pawadamu supaya kowe besok endo marang perkara. Najan to arep kaya ngopo. Kabeh iki wis asunyatan. Yen wong ing Kadipaten Pati pancen kumalung. Yo, Luwih dina iki bakal kawitan Pati